apa? Maaf ya mas. Maaf sekolah, namanya itu bundi. Dalamnya bundi. Sosial itu bundi. Aslinya Magelang? Aslinya Wonosari Yogyakarta. Bapak ada suatu tekan beriki? Lah? Kali yang berdamel apa? Oh, Gadah Putra mboten? Bojo? Ini tahu kawin? Dere? Oh, apa itu panti sosial? Oh, ini panti sosial? Lalu tidak pun dikai maam itu panti sosial? Ya, Mbak. Donjalan panti sosial pun di? Jenengan sarine nang mriku. Jenengan dikene makan nek panti sosial. Lho nggih mboten niku panti sosial iki sinten niku? Aduh kok nek riyen diparingi nek tak niku mboten. Mboten niku panti sosial pemerintah napa swasta? Pemerintah nek tak niki pun mboten diwiji namung manggene dipun paringi kerjane sampeyan. Jenenge panti napa? Iki panti sosial, panti Pelereman, Pak. Napa Pelereman? Nggih. Panti Pelereman ya. Pelereman. Jebol anu Mas. Di anu. Jebol tonggo diteruske ke Dinsos. Sampeyan nonton pakaian. Nonton kerja di diparingi nek sak iki mboten. Lha nyebut to dhewe piro niki? Niki sing mari iki Bapak ini. Lha niki piro jajan? Nggih. Oh, padha. Nggih. Pun paringi Pak E. Paringi Pak E. Sing pundi sing nek? Sing badhe sing butuh badhe kabeh iki ya. Oh sene kok. Wong putrane niki kok. Oh, senes tak kira putrane. Ten riki yo Pak, mboten nggih anak mboten dicucu. Sampe dina ta mriki jenengan? Sampe dina? Nggih. Derek Pak Parto niki Pak. Pak Parto sinten? Nanti sing aduane kira namine Pak Parto. Lah mbok melu nyambut damel mriki asah-asah. Dene asah-asah lah sak to. Nggih mboten saged to Pak. Asah-asah nggih mboten saged. Sikile pun mboten kenging-kenging nganu, Pak. Lah saya lah mboten nangge sikil, nangge tangan. Nggih, ning ngene jagong ini. Oh. Melapan pun mboten kak. Mboten saged. Lah kan nek karo jagong terus asa-asa mboten saged. Mboten angkal mau dipupun tanggungan anu piyambak. Oh, mboten. Nggih. Mboten jenengan ben di anu nggih. Ben di apa? Di tekan karo petugas. Lu ben dikai maem. Mboten nggih. Nggih. Nggih, Pak.